Gilang Kalung tambal ban putri panggung. Ilang Gilang Kalung tambal ban putri panggung. Spesial katurakan bantu-bantu Bapak Suparno nggih. Bapak Komandan kanggo buat Sukorame nggih. Ayahe Dinda Geraman Modo Lamongan nggih. Spesial meneh Bapak Komandan Suparno kanggo buat Sukorame malam bertugas. Matur nuwun. Sugijan luwe saithik Pak Novi nggih. Iki Mas Jati wis mulai Pak Novi. Mangga kene. Akad Ganggang mat malam buat Akad Ganggang mat menonton.
Majet jor jor ban pencamane esuk rezekine tumpuk sing tambal ban tumpuk esuk tukang tambal ban tumpuk tukang tambal ban tumpuk kok tambah tumpuk tambah tumpuk tambah